Wong iku urung diarani apik. Nek urung bondone tau ilang, awake tau lara. Mulane nek ana wong sambat, "Pripun Pak Kiai, duit kula 50 juta ilang." Top. Wong iku urung diarani hebat nek bandane rong tau ilang, awake rong tau. Iku pelajaran sing luar biasa estu. Syarat mutlak wong sugih niku kudu tahu dibodoni wong. Semakin akeh nek bodoni, semakin gampang sugih. Dilajengaken wa barram biwalidati. Wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'atsu hayya. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وبرا لن إنكم جوي بكس biwalidati kelawan ibu ingsun walam yaj'al lan orang dadi akeh sinten Gusti Allah ni ing ingsun jabaran ingkang gumedhi syakiyan tur durhaka wassalamu utawi keselamatan iku alayya ing atase ingsun yauma wulidtu ing dalem dinane den lahirake sapa ingsun wa yauma amutu lan ing dalam dinane mati sapa ingsun wa yauma ub'atsu lan ing dalam dinane den tangekake sapa ingsun hayyan halik urip zalika utai mukono-mukono mazkur iku Isa bin Maryam Isa putrane Maryam kaulal haqqi kelawan pangucap kang hak allazi kang fihi kang tetep ing dalam azadi yamtaruna padha mamang sapa kaum makana ora ana lillahi tetep keduwe Gusti Allah apa ayat takhida yen to ngalap sinten Allah min waladin saking anak subhanahu kelawan maha suci Allah iza qada ing dalam nalikane mutusaken sinten Allah amron ing perkara fa inna mamangka sak temene fa inna ma yaqulu mongko angin pamestine ngendika sinten Allah lahu maring amr kun ana sapa sira fa yaqulu mongko ana apa amr wa barlam biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya. Allah merintahke aku terus Nabi Isa untuk berbakti kepada ibuku. Walam yaj'alni jabbaran syaqiyya, Gusti Allah orang dadekku aku dadi wong sing sombong, dadi wong sing cilaka. Niki ajaran-ajaran Nabi Isa. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya. Keselamatan untukku di hari aku dilahirkan, di hari aku diwafatkan, di hari aku dibangkitkan. Dzalika Isa bin Maryam. Itu adalah kisah Isa ibnu Maryam. Qaulal haqqil ladzi fihi yamtarun. Ucapan yang benar yang orang-orang kafir meragukannya. Bapak Ibu pangapunten mangke sing makane lillahi ayat akhiza dibahas binjing seloso. Inti daripada kisah Ibunda Maryam dan Nabi Isa ini adalah tentang kesabaran. Wong niku diuji karo Allah kanthi ujian sing beda-beda. Maryam jenengan saged mbayangno ujiane kaya ngono. Nabi Isa ujiane kaya ngono. Lah kita niki yo ana ujian beda-beda. Ana sing diuji Joko tuwek ra rabi-rabi. Ana sing diuji wis rabi golek sandang pangan. Ana wong dikeki sandang pangan gampang bojo nurut lara-laranen terus. Cara jenengan ngonten niku seneng pundi Bu? Duwe bojo sugih gemati tapi lara-laranen. Ora kena dinggo yo ora kono. Karo yo ora patek sugih, yo ora patek ganteng, yo ora patek gemati, tapi sehat iki cara milih ndi wong-wong.
Lho ora milih kabeh ngene. Anggite niku sempurna anggite. Anggite niku ya duwe bojo ganteng, terus kemati, terus sugih, sehat. Wena. Iku harapane wong wedok. Ya wong lanang ya ana sing dicuci. Pingin bojo papat rukun kabeh. Tapi ya ora ketekan, ketekan. Sampai wis umur 55 cek gung ketekan. Oh, kabeh wong diuji. Tapi hakikate kesabaran. Bapak Ibu pangapunten, kita dibuat sabar oleh keadaan. Yang membuat kita kuat menjalani kehidupan itu mungkin karena kita sabar. Lah sing gawe sabar niku keadaan. Yang membuat kita ridho dan ikhlas niku kenyataan. Wes keadaan dateke sabar, kenyataan dateke ikhlas lan ridho. Ape gapo ikhlasi piye wong kenyataan ning ngono. Makane sabar niki didhawuhke karo Gusti Allah, ya ayyuhalladzina amanusta'inu billahi wasbiru. Utawa enten ayat ya ayyuhalladzina amanusbiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. He wong-wong sing padha duwe iman, sabaro. Sabaro marang awake, wasabiru sabaro ning eleke wong liya, warabitu bergantunglah kepada Allah. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Wedya ning Allah uripmu bejo beruntung. Niki wonten setunggalipun kisah. Sayyidah Aisyah cerita diceritakan saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dawuh innas sabra indas sadamatil ula. Jenenge sabar kuwi ya di tahapan yang pertama, neng tatapan sing pertama. Niki Kanjeng Nabi dawuh ngoten soal enten sejuning tiang. Anna rajulan qala ya Rasulullah dhahaba mali wa saqama jismi. Enten tiang sowan Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niki bondo kula ilang, awak kula lara. Iki cara wong sambat. Eneng wong sambat sowan Kanjeng Nabi bondo kula ilang, awak kula lara sakit. Kanjeng Nabi jawabe pripun? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam la khaira fi abdin la yadhabu maluhu wa la yasqamu jismuhu. Wong iku urung diarani apik. Nek urung bondone tau ilang, awake tau lara. Mulane nek ana wong sambat, "Pripun Pak Kiai, duit kula 50 juta ilang." Top. Wong iku urung diarani hebat nek bandane rong tau ilang, awake rong tau lara. Iku pelajaran sing luar biasa estu. Syarat mutlak wong sugih niku kudu tau dibodoni wong. Semakin akeh nek bodoni, semakin gampang sugih. Mulane wong-wong niku sing ngerti-ngerti kok gak ana wong bodoni aku ya. Nek ning wong bodoni didongakno apik, diikhlasno, tambah balik, tambah balik, tambah balik. Nek wis kenyataan duitmu ilang, tapi kowe gak rido, gak ikhlas, duitmu ora balik, atimu loro. Mulane piye carane? Ikhlas. Pun jere Kanjeng Nabi, ora ana apik wong nek dhewe rung tau kelangan bondo, awake rung tau lara. Mulane nek eneng wong sambat, bondo kula ilang, awak kula lara, jawabane top. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi aja mbok praktekno nek wonge gelo lho ya. Nek padha-padha karo sing wis ngaji ngene iki paham, gak popo. Nek suruh ngaji kok ana ngono wong ora tau ngaji. Aduh Mas Taib. Kula niku wis tak golek ilang dhuwit kula pira to, Mbah? 10 juta. Top. Walah yakin dah diumpah-umpah sampean. Wong kok ening tanggane lara kok tambah seneng ki piye? Ora kok seneng. Kenging napa? Innallaha ta'ala idza ahabba 'abdan ibtalahu wa idza batalahu sabarahu. Gusti Allah nek nyenengi kawula. Niku dicoba. Lah, kawula sing disenengi Allah nek dicoba terus sabar. Maryam, Nabi Isa, Nabi Zakaria, Nabi Yahya pun diceritake sak wonten kathah critane, intine sabar. Cobane gedhe, tandane wong disenengi Allah kuwi cobane gedhe. Mulane nek ana wong coba kula kok gedhe disenengi Allah, alhamdulillah.
piye golek sandang pangan kok angel ngene kita bu bu alhamdulillah pak wong nek cobane gedhe wi tandane disenengi Allah ketok iku ora patek cocok ngaji ki yo model lha wong ki dawuhe Kanjeng Nabi lho Kanjeng Nabi dawuh nek kowe disenengi Allah cobane gedhe oh anggite mong wong tambah parek Allah berarti sing paling gede cobane ulul azmi. Ulul azmi itu Kanjeng Nabi Muhammad, Kanjeng Nabi Isa, Kanjeng Nabi Musa, Kanjeng Nabi Ibrahim. Iku ulul azmi cobane paling gede. Sakwise ngono para rasul. Sakwise para rasul para nabi. Sakwise para nabi para siddiqin. Sakwise para siddiqin para aulia, para wali-waline Allah. Terus para ulama cobane gede-gede. Sing receh-recehan wong awam-awam cilik paling mau dicoba ra duwe duit kelangan pacul paling mau dicoba numpak motor bane bocor paling dicoba sing lampu cuk kok dhisik to lampu ae wis saiki ora ngara umat wong wis ora duwe harapan. Nek kaya umat perkara cek duwe harapan. Saiki wis gak duwe harapan wis. Nggih. Mulane ciri, kula mboten percaya Pak Yai. Ciri sapa kiai cobane gedhe? Ora gedhe piye? Yo gedhe kula lho yo, anak ndablek. Anak ketut pang. Bojo ora tanggung jawab. Apa neh? Dulur ora rukun, apa neh? Akeh karo ngono. Lah terus kowe rene ape mek apa? Nyuwun suwuk Pak Yai. nyuwun suwuk. Pengin kowe uripmu ndang genah ngono. Pengin. Iki ana banyu sak gelas. Dikae uyah sak gegem. Diombe, kira-kira rasane pripun? Gaber-gaber. Uyah sak gegem kuwi ujian. Uyah sak gegem kuwi ujian. Banyu sak gelas kuwi wadah ilmu, wadah iman, ilmu, amalmu. Iman, amal, ilmu, wadahmu. Wong imane sak gelas, ilmune sak gelas, amane sak gelas. Dikei uyah sak gegem gaber-gaber to. Ujiane cilik, cuma wadahmu sing kurang gede. Wis, cek kurang mampet, nggih. Iki ana uyah sak sak. Gawa ning telaga. Neng telaga sing banyune bening, banyune kathah, didilak seger, wis uyah windang sok ning tengah telaga, disok, diudek, diombe tetep seger. Lah kuwi kiai. Ilmune sak telaga, imane sak telaga, amale sak telaga, najan ujiane sak sak seger. Paham maksudnya nggih? Kene apa wong awam niku rumangsa ujiane paling gede? Ya perkara uyahe sagegem cilik tapi adae. Mulane ngaji yo, delok wong sing diknane rung tau ngaji, kaya-kaya cobane gede dhewe bareng ngaji. Kok penak ya urip niku? Ya penak wong kowe iku saiki diknane sak gelas, saiki wis mulai sak ember kok. Lah iki nek ngaji terus ora ya sak bak gede. Ya terus sak jomblangan, suwe-suwe kak seger terus. Urip. Piye Bu urip kok ngene lha ning apa? Dhuwit kok angel golekane? Ya digoleki nek ku ngoleh ya digoleki. Nek wis eneng ya dinikmati. Enak, simpel. Wis berarti sing salah uyahe apa gelase? Gelase berarti ujiane wong ora krasa gedhe iku perkara adae digedheni, imane digedheni, keyakinane, ilmune dikatai, amale dikatai. Engko ujian sak pira gedhene mung dadi coba. Perkara adae gedhe. Lah wong cobane gedhe kok njaluk suwuk kuwi lho. Mulane penak, cobane gedhe yo nggih ngaji. Suwuk to payah ngaji, suwuk kuwi kok bar teko kok nyuwukno neh. Tapi nek ngaji pola pikirnya berubah, paham piye maksudnya nggih? Pun berarti wong semakin parek Allah cobane semakin gedhe. Kayak contoh Pak Yai, cara jenengan ngoten niku dicoba apa jajal? Wong duit ya duit ya, anak ya nurut ya, bojo ya ayu, terus piye?
Lah terus cobane piye? Kowe ora roh isine WA aku kowe. Kowe ora roh WA-ne. Wah, umpama Mas Kim karo Mas Taib budal ya. Lho, kula lho pengajian teng Singgahan. Pengajian teng Singgahan jam 10:30 sampun rampung. Ditelepon karo Yai Sepuh. Salah satu yai teng Indonesia sing masyhur, sepuh, terkenal, sopene nelpon kula jenengan ditimbali yai. Nggih, ngriko. Ngeten Pak Toha niki enten mualaf Pak Toha. Mantan Cina, perusahaane iku aset e iku sekitar 80 miliar. Iku dhek ora butuh nafkah zahir, ora butuh apa, muk pengin mlebu swarga bareng jenengan. Wes ora usah nafkah pokok, pengin sampean nikah tok. Ketoke sing paling cocok kok sampean. Bicara Mas Taib jujur, Mas. Wong ngono wis ngulangi kula kok. Ngene lho Pak Yai. Minta maaf itu lebih mudah daripada minta izin. Timbang minta izin ora oleh, minta maaf kok nek konangan rak ya disepuro ngono. Ulangane elek Mas Taib. Wis, dadi ujiane iku padha akeh, cuma sampean ora ngerti. Wis paham nggih maksudnya nggih? Wis pun. Wen, jere Kanjeng Nabi, wong nek dikeki coba berarti disenengi Allah. Iling nek dikeki lara disenengi Allah, nek dicoba apa wae disenengi Allah. Wa maruya'ni Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala innar rajula litakuna lahu ad-darajah indallahi azza wa jalla la yablughuha bi amali hatta yubtala bi bala'in fi jismihi fayablughuha bidzalik. Ono amal ibadah terusnya Kanjeng Nabi sing amal ibadah ki sithik tapi iso nyalip amalan-amalan yang timbangan sing gede-gede amal ibadah ki iso nyalip. Amal apa kuwi? Coba. Coba napa? Coba ning jasate lara. Ana wong tahajud pirang-pirang puluh tahun tahajud sehat terus. Dikai lara weteng lambung telung tahun. Telung tahun karo 30 tahun kuwi ganjarane iku jek akeh lara lambung telung tahun. Nek ngerti mulane terus alhamdulillah ya Allah rasa tahajud ya Allah loro kok sampe tahajud iki kan ra iso tapi ngempet loro ora tahajud rido ning Allah iso ngalahno puluhan tahun ibadah tahajud lho kula ngrasakno loro weteng ora sah telung tahun seminggu loro weteng niku masyaallah roh wong wedok ayu belas gak ngliring aneh masyaallah oh ora doyan. Ora iso piye-piye ya Allah wong lara ki ngene iki ya Allah. Terus iling Allah, terus iling renorno, terus iling renorno. Oh, mulane ganjarane wong dicoba lara kuwi gedhe iso nyalip ganjarane amalan ibadah pirang-pirang tau. Berarti penak sehat atau penak lara? Imam Syafi'i radhiyallahu anhu niku gadah wasir. Niku 14 tahun. 14 tahun gadah penyakit wasir, nek ngulang aja ngeten iki keluar darah. Ngoten niku Imam Syafi'i nek donga ya Allah, nek pancen panjenengan nyebabne ridho ya Allah, tambahi ya Allah, tambahi, tambahi ya Allah ngoten. Loro 14 tahun ijek kurang juk nambahi. Saking ngerti nek ganjaran awak loro niku iso nyalip amalan ibadah pirang-pirang tahun. Nek jenengan kan ora dikai loro iku lho wis undur-undur. Wis tak suntikno ning mantri sing mandi dokter selarang jek ngene ae. Mulane jenengan titeni enten sing gadah penyakit linu niku. Enten sing gadah penyakit linu enten. Wah, wis sumber ning swarga cepet dhewe lho. Sing duwe linu-linu niku, Gusti Allah ape nyawang tahajute, tahajute elek. Disawang duhane, duhane elek. Disawang poso Senin Kamis ora ikhlas. Tapi Gusti Allah seneng. Piye yo? Mlebokno Siti mlebu swarga ki piye carane? Didelok tahajute gak memper, duhane gak memper, poso Senin Kamis, tapi aku seneng karo Siti iki. Kae linu. Kae linu. Linu sok ning akhirat dipabak karo malaikat arep dilebok neraka langsung dicegat Allah. Wi Siti ndukuan to yo. Lah terus
Niki amale elek Gusti ngeten-ngeten. Ya aku wis ngerti. Tapi dosane wis tak sepuro. Lah kene apa jamane ngalam donya tak kei linu pirang-pirang taun dhewe sabar iling aku. Ijek gelem ibadah dalam keadaan linu pun swarga ngoten. Mana sing linu-linu niku benjing nek tangleti wong nyekli dengkul. Kene apa yu? Swarga. Swarga. Masya Allah, ngaji kok penak ngene ya, ora ono sing ngene. Wa ma jaa fil khabari annahu lamma nazala qauluhu ta'ala wa tabaraka wa may ya'mal su'a yujza bih. Nalikane turun ayat wa may ya'mal su'a yujza bih, sapa wong lakoni elek bakal diwales. Diwales kanthi keelekan. Abu Bakar dawuh, qala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Ya Rasulullah, kaifa al-falahu ba'da hadhil ayah? Ya Rasulullah, bagaimana kita bisa bahagia setelah turun ayat ini? Kanjeng Nabi dawuh, faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ghafarallahu laka ya Abu Bakrin. Alaisa tamradu? Alaisa yusibuka al-bala? Alaisa tasbiru? Alaisa tahzanu? Fahadha ma tujazzauna bihi. Yakni anna jami'a ma yusibaka yakunu kafaratan lidzunubika. Abu Bakar nalikane turun ayat wa may ya'mal su'a yujza bihi. Sapa wong lakoni keelekan bakal diwales. Sayyidina Abu Bakar matur datang Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, setelah turun ayat ini bagaimana mungkin kita bisa bahagia? Kanjeng Nabi lho gak iso bahagia piye Abu Bakar? Apa kowe ora tau lara? Apa kowe ora tau kena balak sikil kecebleseri? Apa kowe ora tau sabar? Apa kowe ora tau susah? Hei Abu Bakar, loromu, balakmu, sobarmu, susahmu ning alam donya ya kuwi balesane dosamu sing alam donya. Wong-wong mukmin sing ning alam donya nglakoni dosa dicoba karo Allah lara sak piturute iki kanggo ngresiki dosa. Mulane sok wong mukmin ora dibales ning akhirat masalah urusan dosane wis dirupakno ujian-ujian ning alam donya, kesusahan-kesusahan ning alam donya. Niki fadilahe ujian. Mane berarti tugas kita piye? Tiru Maryam karo Nabi Isa. Siji, memupuk keyakinan. Poso ora mangan ora ngombe, poso ora ngomong. Terus meyakini bahwa ujian sabar itu akan mendatangkan banyak manfaat. Manfaatnya sabar niku kathah. Siji, menghapuskan dosa. Gara-gara kula jenengan sabar, dosa-dosane disepura Allah. Sing nomor loro, dijogo kali Allah. Sing nomor telu, wong sing sabar bakal mendatangkan kemenangan. Sing nomor papat, wong sing sabar mendapatkan balasan yang baik. Sing nomor limo, wong-wong sing sabar niku bersamaan dengan Allah. Dene ana wong ruwet niku asli yo mung perkara ora sabar. Sing kebulet utang kuwi yo perkara kurang sabar untuk tidak terlihat kaya dulu. Wong sing sugih-sugih niku sabar, ngempet ora ketok sugih dhisik. Sampeyan ora kok gaji 3 juta pingin ndang ketok cementel, pingin ndang ketok sugih, kreditane 2.700.000 sing 300 nggo mangan saenenge, Pak. Yo katok meloro awak yo kuwi. Pingin kesusu ketok sugih. Sabar untuk tidak kelihatan kaya dulu. Sabar untuk tidak belanja yang mewah-mewah dulu. Sabar untuk manajemen yang baik dulu. Ngono ki kok ora ketoto uripe. Ora kok. Wong sing kebulet-kebulet utang yo perkara kurang sabar. Kurang sabar. Dilokne marat ora popo, dilok rong-rong cementel ora popo. Sing penting uripmu ayem dhisik, kone ayem tambah cementel nyalip wong-wong kuwi. Ngono trae lah sampean ora kok. Urung-urung lho sing ngredit ra karo rumah. Wes tak wacakno sabar dhisik. Kok ilang sak wingi? Eh? Dia mau tak tengeri li. Oh, niki pun. Mari kurasan.
engko dicukuk cakwin ya ora iso maca dik. Terus dienggo jimat terusan. Khotimatun niki tentang bab sabar. Fi thawabil marid akhraja asy-syaikhani mayusibu lil mukmini min nasabin ay ta'abin wala wasabin ay maradin wala hammin wala hazan hatta syaukah yushakuha illa kafarallahu biha min khotoyah. Niki dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora tumibone nggone wong mukmin saka kangelane awak nyambut gawe, saka lara, saka susah, saka prihatin kena musibah, kepaten utawa kelangan, sampe kecobles ri. Kejaba kabeh iku mung dadi tebusan saka dosa-dosa kula jenengan. Allahumma kula jenengan kecobles ri mawon niku iso nglunturno dosa. Apa neh susah-susah liyane. Wa Abu Dawud annal mukmina idza asabahu as-saqamu thumma afallahu ta'ala minhu kana kafaratan lima madha min dzunubihi wa mau'izatan lahu fima yastaqbilu. Wong mukmin iku nek dikaei musibah, mbuh rupa lara, terus dhek dikaei waras karo Gusti Allah, maka larane wong mukmin iku iso nebus dosa-dosa sing wis kliwat terus dienggo pelajaran. Jebule lara lambung kini yo ngene yo. Roh wong ayu yo wis ra gembregah belas. Ngene kok pengin renor-reno. Wis tak mareni. Tapi nek wong munafik, dikeki lara, dheke ora sadar. Nek dikeki waras, dheke padha karo wong sing dibelenggu terus larane mari waras ucul tambah dadi. Lah, kita niki wong mukmin apa wong munafik? Nek wong mukmin ambil pelajaran dari musibah, nek wong munafik mumpung ijek bregas kakean kolah niku wong munafik. Bismillahirrahmanirrahim. Wa Tabrani. Yukta bisyahidi yaumal qiyamah fayuqafu lil hisab, tsumma yukta bil mutasaddiq fayunsabu lil hisab, tsumma yukta bi ahlil bala la yunsabu lahum mizanun wala yunsabu lahum diwanun fayusabu lahum al ajru sabban hatta anna ahlal afiyah la yatamannauna fil mauqifi anna ajzatahum quridat bil maqaridi min husni thawabilillahi ta'ala. Niki wonten setunggalipun hadis. So dina kiamat wong-wong sing mati syahid ditatake terus dihisap. Wong-wong sing ahli sedekah ditekake terus dihisap. Sing nomor telu ana ahli balak dikeki coba, kelangan bondo, lara awak, disusahke mbuh pokok reno-reno barang sing nyusahke awak dikeki coba. Wong sing ahli balak ki ora ana panggonan kanggo nimbang. Ora ana diwan sing kanggo nimbang. Kabeh dadi penuh pahala. Dadi pahalane wong sing dikeki ujian ning alam donya karo Gusti Allah, wi ora iso ngebaki timbangan ning akhirat. Saking katae ganjarane wong sing dikeki ujian. Ngene iki sing jatuh tempo alhamdulillah ngene. Ujianku ya utang ngene iki ta. Ujianku ya utang. Amanah ini kudu dianu alhamdulillah disupoko wong disusahke barang sing ora salah. Maryam niku dituduh dhek gak nglakoni, dituduh. Tanda-tandane wali kutub niku ora tau nglakoni tapi dituduh. Lan jenengan kok sering ngoten niku. Ora nglakoni tapi didarani. Lah niku termasuk tanda-tandane wali. Niku ujian. Ana wong ngelakoni apik sak uripe tapi didarani elek. Lah niku tandane wali. Ana wong karo Gusti Allah. Mari sampean aku bahas ujian iki. Ujiane wong opo ae? Opo ae to jajal ujian iku opo ae? Cara sampean, cara ujian sing tak terang kuwi opo wae? Kepaten anak cilik. Terus opo neh? Sakit. Terus opo neh? Kelangan duit, kelangan bondo, terus opo neh? Piye? Kamu ketemu ni kawan. Kelangan bojo kuwi azab opo coba? Pokoke ndang kowe dadi wong lanang perkara medhit, moro tangan karo bojo raluman.
bojone mati ya. Nek bojone mati ya coba. Lah nek kelangan bojo kuwi kowe kudu belajar. Bojomu kok sampe njaluk pegat iki saking apamu ngono. Engko ndang azab. Bon, kula lajengaken. Dadi wong sing ahlil bala, wong sing ning alam donya diuji terus. Mulane pun sakniki sing sambat wong urip kok ujian ra leren-leren. Ngene iki sok ben kapan yo urip ora ning ujian. Sok apan gak ning ujian? Mati. Wong nek jek urip berarti jek diuji kanggo ngakeh-ngakehno kan jaran. Mulane nek diuji alhamdulillah. Kok tambah alhamdulillah to yule. Wong nek diuji karo Gusti Allah gak ono timbangan sing amot nggo nyatet ganjarane wong sing dikek ujian karo Allah. Masya Allah. On. Wa huwa idza marada al-abdu thalathata ayyamin kharaja min dzunubihi kayaumi waladathu ummuhu. Kanjeng Nabi dawuh, nalikane ana kawula lara telung dina, mongko dosa-dosane disepura padha karo bayi sing lagi lahir. Pirang dina nek lara? Tapi lara tenan lho ya. Aja hawa-dawat lara. Lah kok gak tangi-tangi lek kurang rong dino. Sarate dosa disepura kaya bayi lahir, lorone pirang dino? Telung dino. Lah nek telung taun wis entek Mas Aman mah. Wicara sampean milih widodari piye wis keturutan ngeto iki. Lara kok sampai taun-taunan niku milih widodari piye keturutan. Milih sing kaya perindapan yo keturutan. Kaya wong Turki yo keturutan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa abnu abidunya. Man katama huma yauma asabathu akhrajahullahu ta'ala min dzunubihi ka yaumi waladatu ummuhu. Wa kataballahu lahu bara'atan minan nar wa satara 'alaihi kama satara bala Allah fid dunya. Ono wong dicukupi. Tapi lorone ditutup-tutupi sampai bojone ora ngerti. Menang loro gak pinter sambat meneng sampe bojone kowe kok ora tepat ana wong nutupi loro ngoten niku karo Gusti Allah sok ning akhirat dosa-dosane disepura kaya bayi sing lagi lahir terus dhek dimerdekakno dibebasno saka neraka terus eleke ditutupi kaya dhek ditutupi cobane Allah ning dhek. Oh berarti nek oleh coba aja gampang dicerita-ceritakno supaya oleh sampean ning akhirat ditutupi Allah padha karo cobane sampean ning alam donya ditutupi. Loro mboten kok. Nggih ngeten iki kula sehat. Kula sambat niku nek ning ngarepe bojo, nek ning ngarepe wong ora tau sambat. Perkara mbuh piye kok iso marem nek sambat ning ngarepe bojo niku. Wes. Bismillahirrahmanirrahim. Niki terus enten sahabat didhawuhi Kanjeng Nabi, sapa wong kelangan anak telu. Mongko tiyang punika disepura dosane tanpa hisab. Duwe anak telu meninggal. Ana sahabat matur, "Kula kalih Kanjeng Nabi, ya ora apa-apa, padha wae, kepaten anak loro padha wae." Terus enten malih, anak kula setunggal Kanjeng Nabi. Yo siji lak yo ora apa-apa mboten. Padahal asline pira ngene? Telu. Gadah anak tiga kapundhut. Terus gadah anak kalih kapundhut, gadah anak setunggal kapundhut. Maka orang itu orang-orang yang dicintai oleh Allah, dosa-dosanya diampuni Allah, nek dhewe pancen gelem sabar, netepi sabar ning gone Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.